Oke teman-teman, hari ini ada barongan baru lagi. Nah ini buatan saya teman-teman. Ini untuk kepalanya pakai kayu waru ukuran 23 teman-teman. Terus ini ada aksesorisnya seperti ini. Ini gara-gara saya bosen lihat aksesoris seperti ini. Ini gawe kulit teman-teman, terus ditata hijau-hijauan ini kok. Alah blenger kabeh-kabeh mek ngono tok, terus akhirnya saya pakai seperti ini. Nah iki sawangar kayak ngene, ampre beda piye, terus tak encep iki ae. Terus untuk pinggire, nah iki pinggire nggih apa tuh Mas, wong-wong mesti tawa kok ngono teman-teman. Jadi pinggire ini pakai manik-manik seperti ini. Nah iki ampre koyo anting tenan ya teman-teman. Ini kalau dijual di toko emas kira-kira ini beratnya ini satu ini ya teman-teman, bukan dua, jadi separuh netok ini kira-kira 90 gram teman-teman. Ki 90 gram, ki 90 gram ki jajal tawakno ning Pendowo utawa ning toko Semari, kira-kira ini lakunya mahal banget teman-teman untuk iki netok iki. Apa antingnya iki urung iki lah iki. Ini lebih mahal ya teman-teman, ini 200 gram teman-teman. Nah ini 90 gram, ini 200 gram. Jadi ini mahal banget ya teman-teman untuk aksesoris seperti ini utawa apa emas-emas ini gitu. Nah iki nek ditawakno nang toko Semar iki ditimbang tok wonge wis ndredeg teman-teman, ra ngarah dituku wae to. Mergo saking mahale. Terus untuk sisike, nah ini pakai 4 sap ya teman-teman, Jiro lupat lagi pakai 4 sap. Terus jambule iki, nah iki enek aneh ngene iki. Asine jambule bukan ini teman-teman. Terus iki kan lagi teko iki enek ngene gini, akhirnya tak pasang iki. Terus untuk sungute iki ada 3 warna, nah iki abang, ireng, kuning. Di sini ada garisnya juga, iki emas, kuning, abang, ireng ya teman-teman. Nah iki. Terus untuk patrane kita cat semua teman-teman. Jadi untuk dirimu sing ra iso ngecat pink seperti ini, kalian bisa balik seperti ini ya teman-teman. Biasanya kan wong-wong dibalik ngene. Nah ini kan coklatnya di dalam teman-teman. Jadi untuk ngecatnya memang susah ya teman-teman, kayak ngene iki lagi. Kan coklatnya di dalam. Ini kotor ya teman-teman, kok ben di resiki cacah iki kotor debu teman-teman. Lagi kan coklatnya di dalam, jadi sing kene iki ora tak cat semua, iki ampri ketok emas-emase utawa aki ini biar kelihatan ya teman-teman. Lah iki nek dicat seperti ini untuk patrane suwangar seperti ini dulu lho, kuwe tok jelas ya tuh lho. Terus untuk jerone, lah iki juga ada latte simple, jadi latte gak kakean variasi, ini juga halus ya teman-teman. Terus untuk warna emasnya ini bukan pakai royal teman-teman, ini pakai penta, jadi ini untuk emasnya gelap kayak grenjengan ngono kae. Lah iki warnanya gelap teman-teman, ora padang. Biasanya kan padang-padang, nah ini gelap teman-teman. Terus untuk bawane tak sebelna bawane. Nah iki bawane nek apa iki? Telalene iki bolak-balik ya teman-teman, iki tak review bolak-balik untuk bawane iki enek telalene seperti ini. Terus kene iki ya enek opo iki. Lah iki lho teman-teman. Keongan opo iki? Keong racun ya teman-teman, iki keong racun teman-teman iki. Sing racuni penonton ya iki ampre bentukku. Lah iki enek keong racune seperti ini. Terus untuk jamange, lah iki. Iki jamange oh rambutnya saya ya teman-teman, ki rambutnya kira-kira kemarin aku jurang hitung ya rambutnya tak piro ya, kira tak toto ya maksudnya urung tak surimi neh, urung tak minyaki koyo habis 16an teman-teman untuk rambutnya ki, kira-kira 16an ki panjang-panjang teman-teman untuk rambutnya ki 16 gini guwombyok, ki nek aslinya malah guwombyok teman-teman. Nek teko kamera ketok renggang-renggang seperti ini, aslinya iki ngguwombyok. Terus untuk gondele, nah ini pakai emas juga ya teman-teman iki. Kira-kira ini emas semua teman-teman loh. Jadi orang gur wanita saja yang membeli emas, tapi saya juga membeli emas teman-teman loh, tak deleh kene loh.
Aku kurang penak piye Mas, 24 karat ngene terima tak gandolno ning kene iki lho, iki lho. Lho, iya toh ki emas. Ki emas, ki emas. Terus untuk gondel iki pakai rege ya teman-teman lho. Iki gondele rege teman-teman, iki sing gede teman-teman, iki super jumbo iki. Lho iki jumbo sekali. Jadi ora padha kayak biasane ya teman-teman. Terus ikine yo gantung teman-teman. Lah iki bolong nggone apa iki? Patran ya teman-teman, patrane bolong lho, bolong iki lho. Jadi untuk warnanya ini memang gelap sekali teman-teman. Ini sesuai request wong njaluk gelap. Tapi sayangnya di sini ana variasinya seperti ini. Jadi iki digua variasinya. Cuman ya mbolah wong senengane ngene iki ya teman-teman. Untuk apa iki variasi-variasi ngene iki ngene pilisan iki. Untuk jamangnya iki kemarin pesenane wong Lampung teman-teman. Pesene ya akeh, pesene sisik. Terus iki apa iki jamang, rambut, gondel, klontrong, sungut, tutup idep. Terus apa nek ngarani iki? Klinting sak blengkere. Akhirnya gak dijupuk-jupuk teman-teman, hampir setahun gak dijupuk. Tak kabar iki ora balesi. Akhirnya tak encepno di sini teman-teman. Saurunge tak encepno iki memang wonge demen karo iki teman-teman, jamang iki mergo jamang ijo-ijo jere wong iki blenger. Asine iki kan jamang ijo teman-teman. Jamang ijo karena wong blenger ya wis lah tak encepno kene. Terus kemarin sing wong Lampung wi ya karena wonge sudah pernah beli di sini ya teman-teman. Wong iki nggur ndalani tok no teman-teman. Jadi kemarin nih baru balesi. Nak jere iki apa iki sing pesen ki ruwet untuk danane. Akhirnya ya wis lah ya wis kadung tak lempar atau mosok tak cepot nah tak kayak no wonge kan juga penak teman-teman, karena wonge pernah beli di sini ya wis tak gawe noneh lah daripada engko sing dalani dikira ruwet ya teman-teman. Asline sing ruwet iki yang beli teman-teman, soalnya iki beline iki jenenge sak grup ya teman-teman. Sak grup urunan, jadi ora anak pemimpinnya sak grup urunan kuwabeh. Terus belilah barong putihan karo jamang cat-catan ya teman-teman. Lah kuwi terus aksesoris semuanya. Untuk kepalane wis tak kirim wis suwi untuk kepalane. Jadi kepalane mutihan karo wonge dicati dhewe. Terus untuk ikine, nah iki karena jamange urunan, mbok salah siji mbok salah loro ki enek sing ruwet untuk danane. Jadi yo wis nek ruwet-ruwet seperti itu biasanya gak iso ngambil teman-teman, soalnya barang urunan. Jadi nek untuk dirimu nek pengen beli-beli barongan jangan sampai urunan ya teman-teman. Nek iso ya tuku dhewe, nek ra iso ya ora usah tuku ya teman-teman. Jadi nek urunan ini mesti bulet teman-teman, soalnya ki duit juga saithik to. Karena duit juga jutaan, jadi nek urunan ini rata-rata nggak bisa ngambil teman-teman. Tapi karena kuwi meng wonge sing dalani wi pernah beli ke sini, jadi tak buatin lagi sing anyar. Cuman yo antri suwi nah ya teman-teman, langsung dadak yo penak men sing kemarin gak diambil loro jual nah. Jadi antri lagi ya teman-teman. Terus kene tulisannya Pandega. Lah iki pakai blengker stainless ya teman-teman. Kene butone di tengah, terus pakai klinting ki 8 teman-teman. Jadi sing klinting tak pasang ning dhuwur ki enek 8, sing ngisor ki loro teman-teman. Lah iki jadi totale 10 klinting teman-teman. Nek klontonge juga ukuran 23, lah iki enek toke. Iya enek toke. Lah iki rapi banget teman-teman. Ya cuman wis suwi lah, karena iki kan jamange iki wis hampir setahun, jadi mengkilat ya ora mengkilat nemen teman-teman. Nek digemain tetep mengkilat, cuman gak koyok baru di-clear lagi di ngisore ora ya teman-teman. Karena sudah hampir setahun iki untuk jamange iki. Ya iki terus untuk kepalane iki. Iki sing enek anokane. Sayange iki teman-teman iki lho. Apa nek ngarani iki?
macane ndase ketutupan lho, delon macane ndase ora ketok teman-teman. Iki macane ndelik ya teman-teman. Kira-kira iki nek di sawang-sawang seperti ini iki macane ndelik ning wit-witan teman-teman. Karena ndase iki kan kidekan karo sikile singa lho iki. Gencet karo singone. Lho iki lho. Singone iki gencet kupinge iki lho. Malah dhek ndelik ning ngisor anu wit-witan iki. Terus untuk kodame lah iki tak cek sik ya teman-teman, iki ket mang aku. Nge-review rung tak cek kodame teman-teman. Nek tak sawang-sawang seperti ini lah iki kodame reca teman-teman. Dirimu ngerti reca apa ora? Reca patung ngono kae lho teman-teman. Biasanya kan nek daerah Jawa Timur enak berita-berita ning TV ngono kae penemuan patung reca. Lah iki reca iki lho teman-teman, iki lho patung iki lho teman-teman. Patung dari batu sing berbentuk apa nggih zaman dahulu ngono lho. Pada zaman dahulu lah iki kan patunge iki gambarane iki kan kaya zaman dahulu ya teman-teman. Iki kan patung reca. Lah iki bawa pentung. Lah iki pomo ning kene iki anu ki Gajah Mada teman-teman. Paling ngono ya teman-teman, iki kan gajah teman-teman iki enek anu-ane Mada. Berarti iki anu ya teman-teman. Apa iki nek ngarani kodame reca Gajah Mada ngono ya teman-teman. Paling lho teman-teman iki ya ora paling lah karena ini saya kan dukun. Jadi ini tak terawang dulu ki ya memang kodame reca Gajah Mada kuwi mang ya teman-teman. Lho iki lho. Lho enek singone iki berarti anu ki pengawale ya teman-teman. Pengawale reca iki. Terus ana iki ne apa ki? Macane iki apa ki singa iki. Singone kidekan ndase. Singone kidekan ndase teman-teman ra ketok sakno. Sawangan iki delon wis buwedo karo liyane. Iki nanti tak kirim teman-teman. Mbuh tak kirim tak tumpakno becak apa iki. Ya iki enek sungut yang mentul-mentul juga. Wah, wis ganteng. Wes ngono ae teman-teman, kok dilanjut ning video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.